Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladzina nasullaha wa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Amma ba'du. Awak dhewe buka ati, buka pikiran supaya hidayah Gusti Allah melbu bleng ya. Ora dicampuri setan, ora dicampuri medsos. Sebelum kita bicara apapun, sebelum kita ngurusi apa sing kudu didandani, apa sing kudu diperbaiki, apa sing kudu diwaspadai dan seterusnya, ayo memastikan kepada Allah bahwa yang kita minta dari Allah adalah ridhonya. Tidak jaluk 10 menit nganti 20 menit pertama iki jaluk ridhone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dengan syarat awake dhewe kudu ridho sik. Nek kowe dhewe ra ridho karo sing kok alami, karo sing Allah tentukan untuk hidupmu, maka aja njaluk ridhone Gusti Allah wong kowe dhewe ra ridho karo awakmu. Nanti kita hitung apa sing kudu diridhoi, apa sing kira-kira awake dhewe sing ngeyel, isih sedih, isih mangkel, isih nesu sak piturute. Karena kalau ridho berarti sudah bebas dari semua itu. Nah, ridho wis ikhlas, wis sumeleh, wis sukun yeah. Tentang apa saja yang kudu ditandani karo kudu ditingkatkan apa jenenge. Pengajian niku ningkatke aji ning urip. Pengajian dadi ben awake dhewe ora kelangan ngaji. Ya. Di samping itu juga pengkajian, berarti kene kudu ndelok apa-apa ki sak adil-adile, sak cetha-cethane, ben ora mangan barang sing racun, ora mangan, ora ngombe barang sing marake weteng lara. Nah, panganan niku ora ming telo karo kacang karo teh kopi. Apa sing mlebu nang kuping ku ya panganan. Ana panganan sing jenenge informasi, ana panganan jenenge ilmu, ana panganan sing jenenge kahanan. Kuwi kabeh kudu kok kecapi. Aja langsung diuntal, aja langsung dilek. Ana bedane nek jamu anake tikus cindil nika langsung diuntal nggih. Tapi nek mangan sego lak ora entuk diuntal, kudu kok kecapi sik. Nah, saiki ana ngecapi cara cangkem untu karo ilat, ana ngecapi cara pikiran, ana ngecapi cara ati. Kecapi bener dikecapi. Dimamah. Dadi kabeh kudu kok mamah. Kejaba sing pancen iso diuntal. Nggih. Nah, ada mamah cangkem, ana mamah pikiran, ana mamah ati. Nek kabeh urung iso beres, kita mohon kepada Allah supaya melindungi kita dari segala sesuatu yang berbahaya yang masuk ke dalam perut kita, masuk ke dalam pikiran kita, masuk ke dalam hati kita, dan masuk ke dalam rohnya kehidupan kita. Coba kita daftari sing disuwunke ridho saka Gusti Allah napa ne mawon. Apa ne wae? Dalam hayat, maksudnya uripe. Ya sing rada cetha, sing luwih detail apa penggaweane, muga-muga diridhoi, ngoten nggih. Le milih bojo diridhoi. Mesem nek wis bojo. Napa melih? Dalam apa wae sing wis kok trimo dadi ilmu ning ati ning pikiran karo Allah diridhoi. Nek diridhoi Allah engko dadi manfaat. Ngoten nggih. Napa melih aku njaluk 3 meneh minimum. Penggaweane, bojone, keluargane, ilmune apa meneh sing njaluk diridhoi.
umure ya ibadahe sing rada gampang-gampang wae ana urip terus kabeh kuwi. Aja kabeh ya sing cetha dodolane ngono ki lho. Sekolahe utange mbone utange. Kowe duwe motor muga-muga diridhoi Allah ngono ya. Lho kabeh aja sing dhuwur-dhuwur tok, sing biasa-biasa sing sehari-hari. Napa melih? Nak tanduran parine nggih muga-muga diridhoi Allah. Nek gak diridhoi Allah gawe apa? Enggak akan ada masa depannya kalau tidak diridhoi oleh Allah. Oke, njaluk loro meneh apa wis? Tanduran parine wis loro meneh. Sing pekerjaan utama jenengan di sini di Jepang kali mencoba kabeh iki. Apa pekerjaan utamanya? Jadi setiap tanduranmu, setiap butir tanamanmu, bukan bulir tanamanmu, setiap tetes air di sawahmu, setiap rerumputan di halamanmu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ten nggih. Nek kowe duwe karep apa-apa muga-muga padha karepe Gusti Allah, berarti diridhoi oleh Allah. Ngoten nggih? Ya Allah sampean kabulaken niki wong-wong polos niki latihan mlebu swarga dalu niki. Kudu latihan, ku nek ning kono ora iso kowe malah ora lulus kowe ning neraka wae ngono malah piye. Mulane malam ini kita latihan. Ora nek ning swarga ki apa? Ming sing digoleki ming Allah, sing dikangeni ming Allah. Ora duwe kepentingan apa-apa kejaba Allah gitu. Nggih. Malam ini apa kepentingane? Golek bojo ya ora, ya ming lirik-lirik sithik-sithik ya ta. Apa meneh kan awake dhewe ora duwe pamrih apa-apa to? Apa Ahok Anies lah ora? Nggih ta? Mboten anu ta, bukan merupakan bagian dari pikiran kita malam hari ini. Kabeh pokoke ndolek ridhone Allah ngoten nggih. Kok sing kok gondeli kok klambine Kanjeng Nabi kok ora Ganjar? Po sapa bupati ning kene, apa sapa liyane, apa Gusmus, apa aku. Soale sapa sing iso dadi utusane awake dhewe ngene, Allah mengutus Rasulullah ke kita. Nek kowe mengutus utusan nang Gusti Allah sapa sing kok pilih? Sapa? Liyane Kanjeng Nabi kira-kira sapa? Yai guru sapa? Mbak Maimun. Oke, ora apa-apa. Ning saiki sak donya ki ming entuk ngutus wong siji nang Gusti Allah. Kuwi sapa sing kok pilih? Anek aku ora disetujui karo HTI, ora disetujui karo Ansor. Nah, aku ora makili sapa-sapa. Dadi aku ora mungkin dadi utusan. Sapa sing iso disepakati karo kabeh untuk mewakili kita kepada Allah? Orang tua. Orang tuamu ora direstui karo orang tua oleh anak yang lain. Sapa sing kok utus nang Gusti Allah makili kowe? Malaikat lah, gelem apa malaikat? Malaikatnya jawab, raimu ngutus-ngutus aku iki kowe sapa? Lu masa orang ngerti Allah memilih Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi utusannya, rasulnya, nabinya kepada semua umat manusia. Saiki semua umat manusia nek njaluk apa-apa nang Gusti Allah sing diutus sapa karo manungsa untuk menghadap Allah sing kira-kira gelem kabeh. Ayo Dek, kowe jawab. Quran. Lah kok doa kok diutus? Kok doa kok diutus piye iki? Menungso Allah kasih utusan ke sini namanya Muhammad, dipercaya. Saiki nek menungso nih sak dunya sak ngalam semesta iki mengutus seseorang untuk menghadap Allah, untuk ngandake atine awake dhewe piye, kuwi sapa? Iki anakku siji ki ora iso jawab iki lho. Sing kok pilih sapa? Jokowi? Nabi Muhammad. Sapa meneh liyane? Nggih mboten? Sapa liyane sapa?
Lah iya. Jadi Rasulullah itu bukan hanya utusan Allah ke kita, tapi juga utusan kita ke Allah. Makanya dia Rasulullah dan Rasuluna. Ya utusannya awake dhewe arep ngomong sapa meneh. Nek arep ngadep Gusti Allah sing iso diandalke untuk nderek lak ning Kanjeng Nabi kene. Dadi nek nderek Gustur ya nek ana sing gelem ana sing ora. Nderek aku ana sing gelem ana sing ora. Ning nek nderek Kanjeng Nabi kabeh gelem. Lha ngoten nggih. Makanya gondelane gondelan klambi. Kok gondelan berarti kowe ning ngarepe apa ning mburine apa ning pinggire? Gondelan itu berarti awake ning mburine. Berarti kowe khalifah. Khalifah itu artine kowe ning mburine. Kuwi khalifah. Jadi khalifatullah kuwi kowe mlaku mburine Gusti Allah. Nang diwe Gusti Allah karep kene melu. Jadi nek tengen niku yamin, nek kiwa iku shimal, nek ngarep amam, wonge imam, nek mburi khalf, wonge khalifah. Jadi kalau khalifatullah berarti kowe ning mburine Gusti Allah. Nah, sing mburine pas Gusti Allah kira-kira sapa? Urutan pertama. Nah, lagi awake dhewe gondelan Kanjeng klambine Kanjeng Nabi. Kan gitu ya, jelas ya malam hari ini ya. Tuh, oke. Mulane saiki monggo menghadirkan Rasulullah bersama-sama. Tak jaluk Kanjeng Nabi kula suwun ampun ngetok nggih, mungkin ndak do wedi. Pun melebet ten manahe kanca-kanca dulu-dulu kula kabeh. Dadi Kanjeng Nabi hadir di dalam hatimu, hadir di dalam jiwa dan kesadaranmu, kekhusukan dan cintamu. Ojo njur ketok tenan. Ku nek ketok tenan kowe malah semaput ya toh. Oke, jadi kita hadirkan Rasulullah, kita mohon Rasulullah hadir pada malam hari ini. Bisa enggak Rasul malam ini misalnya ono selawatan ning kene, ning Menjobo, ono meneh ning Pecangaan, ono meneh ning Magelang, ono meneh ning Ciamis, bareng-bareng beratus-ratus orang selawatan, semua menghadirkan Kanjeng Nabi. Njur Kanjeng Nabi teko sing nang ngendi? Sing ditekani. Kabeh ditekani karena Kanjeng Nabi sudah tidak terikat pada jasad. Jadi teko nang ngendi wae iso nggih mboten? Ya ning kene, ya ning kono, ya ning kono. Kaya Allah itu ana ning ndi? Ning jerone awakmu apa ning jaba? Ya ning jero, ya ning jaba. Nek kowe nduding tela kan ngene iki tela. Nek nduding lemah, dudingen lemah. Lemah. Bathukmu. Ini ta? Terus Magelang, dudingo Magelang ning ndi? Sana. Allah dudingen. Ngene ya. Jadi Gusti Allah muter-muter ngono ya. Jadi Allah tidak bisa diukur dengan arah fisik. Lor po kidul, Allah ya lor ya kidul, ya etan ya kulon, ya njaba ya njero, ya toh, ya adoh ya cedhak, diarani adoh ya adoh banget, diarani cedhak cedhak banget, bahkan luwih cedhak timbangane kowe dhewe nang kowe. Piye kuwi? Kowe nang awakmu lah ya cedhak toh. Kuwi Gusti Allah luwih cedhak nang awakmu timbangane kowe dhewe. Apik ta kuwi? Rasa bayangke toh? Oke. Makanya Allah lebih dekat dari urat lehermu sendiri. Oke. Ini nanti saya minta Mas atau Bapak Helmi, Gus Ramli dan bapak-bapak yang lain untuk ikut membuka hal-hal yang malam hari ini bisa kita olah untuk menjadi lebih baik. Termasuk teman-teman anak-anakku semua juga boleh mengusulkan sesuatu apa toh sing marake prihatin saiki apa sing kudu didandani apa. Apa itu urusan pribadimu, urusan negaramu, apa urusan masyarakat apa piye. Nanti kita omongkan bersama-sama. Aku kira niki ora arep nggawe pengajian, aku mung melu dandan-dandan menyervis aku iki. Sithik-sithik sak iso-isoku ngono ya. Wong aku iki dudu sapa-sapa, ora melu gawe, ora melu kuwasa, aku iki bagian nimpali tai. Kan gitu. Kono sing ngising, aku sing nimpali kan gitu. Nah, sebelum itu gini, sebelum saya mohon kepada bapak-bapak yang memprakarsai malam hari ini, iki mau ada selawatan bahasane Arab, lagune yo Arab.
Ning ojo lali itu memang kita pelajari dan kita lantunkan karena kita memang cinta kepada Rasulullah. Ning tetep kudu eling nek ade wong Arab, ade tetep wong Jawa, nggih mboten. Terus sing marake awake dadi wong Jawa iki dudu karepe awake dhewe ning karepe Gusti Allah. Gusti Allah sing marake jenengan lahir ten mriki terus dadi wong Jawa. Nek kowe dikon Gusti Allah dadi wong Jawa ya aja ilang Jawane, aja ninggal Jawane. Mulane ayo saiki di samping kita mengerti Al-Quran, iso moco Arab, iso berlagu Arab, bahkan bisa nyanyi barat segala macam, tapi tetap ayo madeg berpijak tetap sebagai orang Jawa. Ya, mergono wong Jawa kuwi mulane njerono Indonesia. Jadi ojo njur kuwi ngomong kita ini Indonesia bukan Jawa, bener ra ngomong ngono kuwi. Coba saiki dieling-eling. Misalnya no definisi ini, Indonesia itu bukan Jawa, bukan Sunda, bukan Bugis, bukan Madura. Apa sing kedua? Indonesia ini ya Jawa, ya Sunda, ya Bugis, ya Madura. Sing ndi? Yang kedua. Indonesia itu dudu Islam, iki dudu negara Islam, iki dudu Kristen, Indonesia ini Pancasila. Sing kedua, Indonesia ini ya Islam, ya Kristen, ya kebatinan, ya pekok, ya ora cetha kae ya ta. Ya ora ana sing ora duwe agama barang, ya kabeh kuwi Bhinneka Tunggal Ika. Sing ndi sing bener? Yang kedua, gado-gado ki ya kentang, ya lontong, ya kubis. Apa gado-gado dudu lontong, gado-gado. Dudu lontong, dudu kubis, dudu kentang, gitu. Sing bener sing ndi? Gado-gado ya apa unsure? Ya lontong, ya kentang, ya kacang, ya iki aja salah mikir sebab Republik Indonesia iki kualik pikirane. Mulane kowe saiki dadi bingung iki mergo kualik kuwi negaramu kuwi. Selalu ngomong iki dudu Jawa iki Indonesia. Lah rumangsamu Indonesia iki ana apa ora ana orang Jawa? Gado-gado tanpa kentang, gado-gado tanpa lontong iso apa? Sing jenenge gado-gado kuwi ya lontong, ya kacang, ya kentang, ya kecambah, ya bumbu. Kan gitu. Nah Indonesia juga begitu, ojo bukan Jawa. Indonesia itu ya Jawa, ya Sunda. Gaduk dadi siji Bhinneka Tunggal Ika supaya iso serawung satu sama lain dan saling memberi kekayaan Jawa, Sunda, Madura itu untuk keagungan dan kebesaran Indonesia secara keseluruhan. Ngono ya cara mikirnya ya. Kowe iki dudu kuping. Pancen dudu kuping ning ya kuping, ya irung, ya meripat, ya tangan, ya sak piturute sebutan dewe. Nek wong kalau kita orang Indonesia ini kan kita ini yang akan nolong seluruh dunia. Jadi kalau ada Cina datang seolah-olah menjajah itu karena mereka itu ngungsi. Karena negarane ra cukup wonge kokean ngungsi rene. Demikian juga wong Arab, wong Yaman bareng ngungsi rene. Ya Bib ya. Iya, soalnya sing iso nampung wong sak donya meng Indonesia sugih semua ada. Dari tambang emas sampai rempah-rempah ono kabeh, wonge yo loman, wonge yo apian kan gitu. Maka seluruh dunia membutuhkan Indonesia untuk menyelamatkan masa depannya. Jadi kadang-kadang bentuknya rada meksa ning janjane kayak menjaluk tulung karo awake dhewe. Gitu ya. Jadi harap ingat Anda harus menjadi orang yang bijaksana, orang yang arif, orang sing ombo. Kowe kudu nyegoro kabeh sebab iki engko kabeh mlayu rene. Israel wae engko ilang. Wonge mlayu rene. Rasa nesu kayak putumu dhewe. Kok kowe luwih tuwa mbangane wong Yahudi. Ngono ya. Sak piturute. Ning cilik-cilik kowe iki soalé mangane ora patiya lancar artine. Kono wong gede-gede, kowe cilik-cilik ora apa-apa. Ning cilik kan ora penting gede apa cilik, sing penting maine piye kan begitu kan. Kok terus guyu iki lho. Iki cah nom-nom itu pinter-pinter sing ora-ora jebule. Oke, Mas Imam berarti lagu apa ini? Fix You dan Lengeling Siro Menungso. Ya oke. Tepuk tangan untuk Mas Doni sama Mas Imam. Dinggo ngerasake nek awake dhewe wong Jawa ya. Dan itu takdir Allah loh ya, jangan diingkari loh. Nek Allah mentakdirkan iki tak dadake menyan ya tetep dadi menyan, aja njur dielek-elek menyane. Wong kuwi Gusti Allah sing gawe. Mbako barang kuwi sing gawe sapa? Sapa anti tembakau anti Allah, ngono ya. Ya ra?
Ya nek arep nganggo bahasane wong saiki lak ngono kuwi nganggo anti-antine aku janjane halus. Kowe nek macam-macam nang tembako, nang mbako kowe tak kandhake karo sing gawe lho ya. Kan gitu. Sapa sing gawe? Gusti Allah. Dadi nek mbako kok disia-sia, kuwi berarti kowe mengharamkan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi di Quran sing disebut meng babi karo apa rek liyane? Babi, badang, apa meneh? Asu ya toh, kowe. Ora. Munyuk kowe ora disebut ya. Oh, disebut ning ora untuk haram-haram. Oke. Iki ketoke masalah cilik-cilik ning asal usule mergo salah patrap pada skala yang besar. Dadi misale ngene. Awake dhewe tetep wong Jawa, njur ana wong Arab medayah rene nggawa Islam. Islame kita terima ngono ya. Tapi tetep wong Arabe dayah lho ya. Nggih mboten. Kejaba sing wis manggon kene wis dadi wong Jawa kayak Habib Anis. Dia berbahasa Jawa lebih bagus daripada bahasa Arab. Berarti dia wis wong Jawa. Kan gitu. Demikian juga yang lain, orang barat kesini membawa demokrasi, membawa macam-macam, tetep tapi eling lho kowe tetep wong Jawa. Nek ning Jakarta kae do ora gelem dadi Jawa, kae do dadi wong barat ndelok Jawa. Dadi nek ngomong cara Jawa kaya dayoh nirok-nirokke wong Jawa. Dadi delok ning TV kae. Kae nek wis ana pembantu rumah tangga dalam adegan apa kae ngomongnya lak dijawak-jawakke. Padahal dhek wong Jawa asline. Ning dhek ora gelem dadi wong Jawa, nirokke wong Jawa. Bagaimana saya tidak boleh kok? Kamu tuh ngomongnya dijawak-jawakke. Kuwi kemetak cangkeme njaluk dikeplak kuwi. Ya. Kowe iki wong Jawa, diapa-apake wong Jawa. Allah sing mentakdirkan kita menjadi orang Jawa. Aja dadi dayoh. Kowe iki tetep wong Jawa. Wong barat dayoh, wong Arab dayoh, wong Cina dayoh. Kejaba sing gelem dadi ajur-ajar dadi wong Indonesia ning kene. Kan gitu kan? Oke. Itu sebabnya Mas Imam tadi membunyikan apa, Mas Doni menyanyikan lagunya tamu kita, tapi tetap Mas Doni adalah orang Jawa. Ketika Mas Imam nyanyi eling-eling sira menungso kuwi wong Jawa ngelagokke lagune dhewe. Nah, di sini semua kita aransir, semua kita desain, semua kita racik dadi mamayu hayuning bawana rahmatan lil alamin. Dan itu yang paling pinter kita. Sembarang diracik dadi siji sebab kene iki pengalaman karo rempah-rempah. Iso mbayangke ketumbar ki jane gunane apa biyen. Awale nemokke nek tumbar ki apik ki lak dawa ta kuwi. Lombok we biyen pertama kan mesti ora njur pertama kowe ngerti sambel to. Pertama lombok ana wit-witan lombok kok ceklus kan mesti dibuang to. Wah iki panganane setan iki buang. Akhirnya berabad-abad kayak orang wong mangan lombok. Entah bagaimana ceritanya pada suatu hari lombok itu kecemplung gitu, ke masakan kok dadi rada penak iki rada piye-piye ngono. Nah, lama-lama lombok diolah, lama-lama dadi sambel. Sambel lu pirang macem sing kowe ngerti? Kowe tau ngitung ora? Perusahaan Konimex di Belanda itu memproduksi 26 macam sambal. Sing wong Jawa dhewe wis ora ngerti. Piye kuwi? 26 ana sambel gandaria, sambel ulek, sambel korek. Ning kene ana sambel setan. Sambel bledek. Sambel apa? Ya, jadi kita kalau mau tahu sejarah itu akan lebih arif hidup kita. Rumah samurai untuk ganjaran po bensin nemokke sambel. Sing iso nggadukke lombok karo brambang karo uyah kuwi kan jasane gede to. Memberikan kenikmatan bermiliar-miliar orang sepanjang zaman, betul ndak? Ming nggadukke apa lombok karo brambang ming kuwi tok. Engko meneh tambah gadukke karo tomat, gadukke meneh karo terasi, gadukke meneh karo apa meneh. Itu jangan dipikir barang kecil, itu semua hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ya.
Nek kowe lali sing cilik-cilik ngene wis ora iso ngurusi barang gede-gede. Dan Indonesia ini adalah negara yang paling tidak tahu diri, tidak mau menghargai yang kecil-kecil. Apa meneh kok rakyat menungso wae ora diregani. Kalau saya melihat Jakarta, Masya Allah, manusia sudah sampai kepada tingkat yang paling tinggi dari kekejaman hidup, tingkat yang paling tinggi dari kemunafikan, tingkat yang paling tinggi dari tego hati. Raja-raja tega itu ada di Jakarta. Mulanya aku gelem rene iki ben atiku adem meneh. Dan yang Jakarta ini pengen jadi teroris terus. Aslinya ngono kene aku ora mungkin jadi ngono kuwi, ya. Maka saya tadi malam saya urusan dengan sekitar 300 narapidana di bidang narkoba dari seluruh Indonesia kumpul di LPG Pinang. Aku urusan dengan mereka. Aku dudu sopo-sopo, aku iki mung wong tuwa sing disendeni. Senden ngerti ra? Disandari oleh banyak orang karena orang Indonesia tidak punya orang tua. Saiki aku satu-satunya wong tua sing ditakoni ngene takoni ngono, dijaluki pendapat ngene pendapat ngono. Muga-muga Indonesia akan dipimpin kembali oleh kepemimpinan para punokawan, para sesepuh, para begawan dan punokawan. Amin ya rabbal alamin. Nah, lagu-lagunya Kiai Kanjeng itu ada hubungannya sama tema kita. Jadi orang yang waton hiburan. Kiai Kanjeng itu tidak percaya kepada konsep tentang hiburan. Nah, saya aku takon, nek kowe butuh hiburan misalnya lagu, sembayangmu itu dudu hiburan kok. Dhuwur ndi, hiburan sholat apa hiburan ngrungokke lagu? Karena wong modern ngono kuwi, nada dan dakwahe dhewe, nadane dhewe. Karepe iki kudu ana hiburane. Lah dakwah ki ora dudu hiburan. Entuk ilmu iki ora seneng kok. Mendapat pengalaman batin ora seneng to. Lah kok kowe golek hiburan. Nah di Kiai Kanjeng dan saya tidak ada konsep seperti itu. Lagune kudu melu dakwah, dakwahe kudu melu kudu nyenengke kabeh, kudu nyenengke. Gitu loh. Nah, Anda seneng ndak? Anda atine ana sing piye? Kowe nek teko makyan ngene iki seneng ora atimu? Aku ngomong serius kok ngopo kowe ketoke seneng ya raimu iki? Seneng ya, bahagia gitu loh. Karena saya sendiri juga bahagia. Karena saya kesini tidak untuk ngasih tahu Anda apa-apa. Saya kesini untuk mendengarkan hatimu. Saya kesini untuk menjawab pertanyaan-pertanyaanmu. Gitu loh. Saya bukan mubalik yang menyampaikan sesuatu, karena yang saya sampaikan adalah sesuatu yang sudah ada di dalam hatimu sendiri. Ngono ya Rek ya. Oke, nanti kita akan lakukan lagi berbagai macam jenis lagu untuk menggambarkan betapa Republik Indonesia ini akan menjadi penolong manusia seluruh dunia. Bukan hanya menjadi mercusuar, tapi sing nulungi wong Indonesia. Malaysia engko suatu hari sambat kene dan kene sing nulungi. Gue pengen dadi wong sing nulungi apa sing ditulungi? Sing nulungi kowe ora ana kejaba Gusti Allah. Dadi kowe nek njaluk tulung ming nang Gusti Allah tok. Arep njaluk tulung nang sapa kowe? Wong kono malah njaluk tulung kowe. Urip kuwi yang mung ngono kuwi, aku arep njaluk tulung nang sapa urip kuwi? Yang menang Gusti Allah tok, mergo kabeh wong njaluk tulung nang aku. Dan itu mudah-mudahan jabatan Anda, kedudukan Anda bangsa Indonesia adalah kedudukan yang sangat tinggi, karena Anda yang akan melakukan evakuasi setelah Perang Dunia Ketiga. Ojo keplok perangi lo ya. Iki nek kedadian tenan iki wis lihat meneh, nek kedadian sing ora-ora, yang paling siap untuk menampung dan melakukan evakuasi adalah rakyat Indonesia. Gitu ya. Rakyat Indonesia lebih hebat daripada pemerintah Indonesia tikel tekuk. Nahdliyin lebih hebat daripada PBNU. Bener ora kuwi? Bener ora? Gitu. Umat Islam lebih hebat daripada MUI. Bener ora kuwi? MUI gampang kae nek diapa-apake gampang. Nek umat Islam sapa kowe? Apa meneh Islame? Islam ora iso dilawan. Ora perlu kok belo-belo. Islam itu adalah hidayah Allah yang tidak bisa dihalangi oleh semua umat manusia. Kue musuh Islam, kue apa sakarepmu, akhirnya kue terjebak untuk menjadi cinta kepada Islam. Seluruh Eropa, Amerika benci Islam, endingnya adalah mereka mulai mencintai Islam, mulai bahagia dengan Islam. Ngono rek. Jadi rasa musuh Islam kalah kue mesti. Wong Islam iki orang jaluk menang, orang jaluk kalah. Jadi nomor siji wong kuwi menang musuh wong liya kuwi wong paling rendah.
menang musuhan karo wong liya, saingan karo wong liya kaya pilkada kuwi A menang lawan B. Kuwi ora mulya babar pisan, kuwi paling rendah. Sing mulya mulai rada mulya kuwi nek kowe menang musuh awakmu dhewe. Betul enggak? Perang Badar kita telah pulang selesai dari perang kecil, kita sekarang memasuki perang yang besar, Al-Akbar. Maksudnya adalah perang melawan hawa nafsu kita sendiri, kan gitu. Tadi Anda datang ke sini ini kan ora arep ngelawan sopo-sopo, kejaba ngelawan awakmu dhewe. Dan Anda sudah lulus malam hari ini melawan nafsumu dhewe. Kue milih rene itu insya Allah karena Anda sudah menang melawan nafsu Anda sendiri. Betul enggak? Nah, berarti Anda sudah derajatnya agak tinggi. Nek kowe engko urusan bareng-bareng, tidak ada A lawan B, tidak ada A menang lawan B. Yang ada adalah menang bareng, ora ono sing kalah. Itu lebih tinggi lagi, menang bareng-bareng. Nek bahasa Inggris kan win-win game. Permainan di mana kedua-duanya menang, kan gitu maksudnya. Lebih tinggi lagi, ora ono menang, ora ono kalah. Aku takon kowe karo bojomu menang apa kalah? Ora ono urusan itu, ora ono tema menang kalah karo bojo, betul ndak? Apa nek kowe ning ngisor yo kowe kalah karo bojomu. Terus gantian bojomu ning ngisor kowe kalah, bojomu kalah karo kowe. Lah ora nggon kalah menang karo bojo. Karo anak masuk menang. Ndak ada. Jadi hidup ini perbanyaklah tema dan kejadian di mana kita tidak menang. Mulane aku ora tau gelem saingan, aku ora tau gelem menang. Apa meneh kalah. Menang wae aku ora gelem. Gitu loh, gitu ya. Jadi saya jangan coba-coba mengalahkan saya, karena kalau terpaksa saya akan ladeni dan saya pasti menang. Ngono loh. Mulane aku menghindar dari semua kemungkinan kayak ngono kuwi. Jadi ayo saiki wong sak lapangan iki menang bareng-bareng di dalam cinta Allah, cintanya Rasulullah dan ridho mereka. Amin ya rabbal alamin. Ngono ya. Amin ya rabbal. Dadi wis ora menang musuh sapa-sapa ya. Karo bojomu ora menang. Iya, ora wong menang kalah kuwi mung wong sing paling asor, paling rendah. Terus kuwi kepeksa kuwi bupati kepeksa ngalahke liyane kan gitu. Pilkada, pilpres kuwi. Kalau pil dajil kuwi. Apa ana wong sing luwih apik nyanyine timbangane wong liya? Apa ana ngene suarane mbek wedhus nek sapi piye? Oh, ngono ya. Apik ndi mbek po? Menang ndi? Ora ana menang ora ana kalah. Nek sapi ya mo, nek wedhus mbek wis ngono kuwi. Ora menang ora kalah. Iki lho wong saiki do edan menang kalah kuwi lho. Wong kudune iki elek-elek iki ya bener apa salah, apik po elek. Iki saiki malah luwih rendah meneh menang po kalah. Ngopo? Gitu loh. Jadi jangan terjebak kalah menang, kecuali bal-balan, badminton kuwi ya gaple kuwi ana menang kalah. Ning kuwi mung dulinan, mung dolanan kuwi. Itu hanya laibun walahun. Main sepak bola iku aja lali lho, kuwi laibun walahun, senda gurau dan permainan. Tapi permainan bukan main-main loh, tidak sama loh ya. Kalau nyun sewu Pak Yai Jalil, kalau laibun walahun itu kan permainan dan senda gurau. Kalau main-main itu abathun ya. Kalau laibun itu permainan. Aku takon kowe bal-balan entuk dolanan ora? Entuk main-main ora selama sepak bola? Jadi beda permainan dengan main-main, beda. Nek main-main ora entuk tenan. Jangan main-main. Apa aja jangan main-main. Nek permainan boleh. Permainan itu ya pekok-pekokan. Bal siji direbut wong 22 lak pekok to kuwi. Ambok njaluk Mas Helmi njaluk tuh kowe bal siji saduk-saduken dhewe nggawe gawang dhewe-dhewe kae. Itu kan betul-betul permainan. Jadi bal siji direbut wong 22. Terus engko nglebokke rono gol, nglebokke rene gol ngono kuwi ya. Ki mung dolanan to kuwi. Ning tidak boleh main-main. Jadi hidup ini penuh dolanan. Hidup ini penuh permainan. Meneng-meneng Gusti Allah gawe kowe. Njur kowe kongkon ngabekti kon sembayang ping 5, nek ora ngono dilebokke neraka barang ngono kuwi. Terus bareng kuwi nek kowe njaluk ngapura di ngapura ya permainan to kuwi.
kowe bar molimo ora karuan kae, angger kowe isih tobat, isih gelem njaluk ngapura, tetep di ngapura lah. Kuwi ya jane permainan ta kuwi. Wis angel-angel limo-limo ya ta wis stres ora karuan bar kuwi di ngapura. Kan sing cocok mlebokke neraka kan gitu kan. Ning di ngapura karo Gusti Allah. Wahai hambaku, datanglah kepadaku dengan dosa sebesar gunung apapun, tapi ampunanku jauh lebih besar daripada gunung-gunung dosamu. Lah ngono kuwi. Ngono ya. Jadi malam ini pengajian, ento ora pengajian ki guyu. Guyu ki dolanan apa tenanan? Wong guyu ki tenanan apa dolanan? Apa main-main? Guyu ki tenanan, jangan dipikir kalau pengajian kok isine mengguyang guyu. Lho nek pas sholat ojo ngimami karo cengengesan aja. Tapi kalau di luar sholat di wilayah muamalah ndak apa-apa dong ketawa. Apa ketawa itu menentang Allah? Sing duwe ide menungso guyu ki sapa? Sing duwe gagasan menungso tak ciptake engko salah satu pekerjaan yang guyu ki sapa? Jadi tertawa ciptaan siapa? Menangis ciptaan siapa? Ciptaan Allah. Jadi ojo nglarang wong guyu, ojo nglarang wong nangis, kejaba panggonane ora pas. Gitu ya. Nek sembayang njur nangis entuk toh? Cocok toh rasane kan cocok. Maliki yaumiddin. Nah, entuk toh kuwi. Nek ora entuk toh? Jadi ono rasa, ono estetika, ada ono pantes-pantes, ono empan-papan. Tapi tidak berarti tertawa. Jadi tertawa itu bukan tidak boleh, tapi ada tempatnya sendiri. Nek kowe meneng-meneng guyu neng dalan itu berarti stres toh niku. Gitu. Jadi semua ada tempatnya masing-masing dan itu semua Allah yang menciptakan. Ono bayi guyu. Cenger lah cenger njur nangis. Kuwi kan ya lucu toh kuwi. Ngopo ya Gusti Allah iku ora digawe karo-karone ya. Ana bayi lahir, ana sing nangis, ana sing guyu, ana sing bengok. Iya, ngono kan apik to kuwi. Ning mergo belum kenal kata, maka dia hanya punya ekspresi yang namanya tangis. Jadi tangis itu lebih mendasar daripada tertawa. Oleh sebab itu tidak ada bayi kok lahir kok guyu, mesti nangis. Sebabnya nangis ono macam-macam, ono mergo gelo kok bapakku kuwi. Jebul kok aku ning dunya sing kaya ngene iki, tunjur nangis sak piturute monggo kuwi ya guyon ya aja serius mung guyon. Gitu. Kok bapakku Pak Is ngono kan ya. Wah, bapakku mung tukang suling. Kan gitu. Nganti tua mung nyuling. Engko nek wis umur swidak munggah dijine wis rada ndredeg kae dadi sulinge. Jadi Kiai Kanjeng ini diberkahi Allah. Ini adalah pementasan keberapa Kiai Kanjeng? 3795 pada malam hari ini. Terus jajah desa Melangkori keliling dunia, keliling Indonesia ra karu-karuan nganti tuwa. Iki wis 23 tahun kompak terus, ora ono masalah di antara mereka. Masalah yo apa masalah ya ora ono ya minggu. Ya masalah ya saiki mulai ono sing ompong, ono sing gula, ono sing dadi kuwi engko iki katakan terus iki Kiai Kanjeng iki terus ya Mas. Gak ora iso nginggati iki terus dijaluk terus. Jadi ternyata rahmat Allah itu kuwi njaluk rahmate Allah. Kuwi digawe tenan sok ora kuat lho kuwi. Iki Kiai Kanjeng mulai ra kuat iki digawe hidayah Allah iki. Terus kon keliling terus. Lah sok-sok nek can wis awak wis mulai ndredeg-ndredeg Pak Is wis siap kompresor kuwi. Dadi nyuling ngarepe kompresor kayak ngene iki. Stret. Nyenengke kuwi. Idene Kiai Kanjeng iki. Pak Is siap kompresor itu. Nek sing nuduk wae gampang, nek nuduk wae gitu. Nek biola kuwi rada medeni iki nek rada tuwa sithik ngono wis. Tuh. Jadi rahmat Allah itu jangan dikira selalu nikmat, kadang-kadang juga merepotkan. Lagi niki kayak itu gendo-gendo nih ya
nyenengke ya niku Kiai Kanjeng niku masyaallah niku sahabat sejati. Kalau ada Rasulullah pasti beli anak Kiai Kanjeng ini menjadi pengikutnya Rasulullah yang paling dekat. Soalnya nyenengke wonge gumunan numpak bis dijemok ngene iki. Menawa desa-desa ya. Dikai handphone oleh takon apa ridil kae handphone ki opo lak ora mudeng ta Mas? Apa to handphone kuwi? Pulsa ki opo, flash disk ki opo ora mudeng. Suku ceritane akeh banget dan itu yang bikin Kiai Kanjeng awet mergo do pekok-pekok ngono kuwi. Piye, iki seragam ireng-ireng lumayan. Biasa seragam putih-putih iku iki tidak semuanya tertib. Kadang-kadang ana sing lali nggawa, ana sing begitu sarep pentas kondo nang kru Irfan kue nggawa celana ora putih wong mboten beto Pak kula mboten senes player ya kula ning son lha pripun to Pak aku iki njupuk celana kliru mukenae bojoku ya wis piye coba cerita ngono ki beribu-ribu kae banget ana meneh sarungan ya ora iso sarungan diblebetke begitu indal kiam ngadeg sarunge ra melu ngadeg ning sikile karo kathoke kae sarunge tetep ning nisor ki ya tau kedaden ning Semarang kono kuwi ya ana kuwi ya ana bocah sebelah mburiku rada tengen sithik ngono jadi pandai-pandailah bersyukur ya teman-teman sekalian tidak penting gue dadi presiden po dadi tukang ojek ora penting babar pisan. Yang penting kamu mensyukuri dan ridho kepada hidupmu dan selalu gembira dengan Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kabeh karep dadi bupati njur piro kabupatene. Nek kabeh karep dadi presiden, kalau untuk menjadi orang bahagia itu harus jadi presiden njur piro negarane wong kowe semene kae. Jadi kayak saya ini loh, tidak jadi apa-apa sampai hari ini blas ora dadi apa-apa, ora duwe kursi, ora duwe stempel, ora diakoni ning ndi dan semakin aku ora diakoni aku semakin lega berarti aku bebas ya nek wajibne penuh ya ta nek kowe ulama wajib ngene wajib lha aku lak ora kabeh berarti nek aku saiki gelem ngene berarti sedekah ya ta berarti sedekah ganjaran dhuwur wong sedekah kok dhuwur ndi ganjarane zakat apa sedekah nek zakat pancen kudu kok nek sedekah lak mergo atimu dhewe berarti lebih tinggi derajatnya. Nah aku duduk kiai, aku duduk ulama, neng aku gelem pengajian ngene iki bahkan lebih sibuk daripada kebanyakan ulama. Bukan bengi, kaya ngene iki nganti esuk, nganti geringgingen ra karuan. Padahal aku ora wajib, berarti sedekah kan begitu kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladzina nasullaha wa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah ashabul jannati humul faizun. Amma ba'du, awake dhewe buka ati buka pikiran supaya hidayah Gusti Allah melbu bleng ya ora dicampuri setan ora dicampuri medsos. Sebelum kita bicara apapun, sebelum kita ngurusi apa sing kudu didandani, apa sing kudu diperbaiki, apa sing kudu diwaspadai dan seterusnya, ayo memastikan kepada Allah bahwa yang kita minta dari Allah adalah ridhonya. Tidak jaluk 10 menit nganti 20 menit pertama iki jaluk ridhone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dengan syarat awake dhewe kudu ridho sik. Nek kue dhewe ra ridho karo sing kok alami, karo sing Allah tentukan untuk hidupmu, maka aja njaluk ridhone Gusti Allah wong kue dhewe ra ridho karo awakmu. Nanti kita hitung apa sih sing kudu diridhoi, apa sing kira-kira awake sing ngeyel,
isih sedih, isih mangkel, isih nesu sak piturute. Karena kalau ridho berarti sudah bebas dari semua itu. Nah, ridho wis ikhlas, wis sumeleh, wis sukun, yeah. Tentang apa saja yang kudu ditandani karo kudu ditingkatkan apa jenenge. Pengajian niku ningkatke aji ning urip. Pengajian dadi ben awake dhewe ora kelangan ngaji. Ya. Di samping itu juga pengkajian, berarti kene kudu ndelok apa-apa ki sak adil-adile, sak cetha-cethane, ben ora mangan barang sing racun, ora mangan, ora ngombe barang sing marake weteng lara. Nah, panganan niku ora ming telo karo kacang karo teh kopi. Apa sing mlebu nang kuping ku ya panganan. Ana panganan sing jenenge informasi, ana panganan jenenge ilmu, ana panganan sing jenenge kahanan. Kuwi kabeh kudu kok kecapi. Aja langsung diuntal, aja langsung dilek. Ana bedane nek jamu anake tikus cindil nika langsung diuntal nggih. Tapi nek mangan sego lak ora entuk diuntal, kudu kok kecapi sik. Nah, saiki ana ngecapi cara cangkem untu karo ilat. Ono ngecapi coro pikiran, ono ngecapi coro hati. Kecapi bener dikecapi. Di mamah. Dadi kabeh kudu kok mamah. Kejaba sing pancen iso diuntal. Nah, ada mamah cangkem, ono mamah pikiran, ono mamah hati. Nek kabeh urung iso beres, kita mohon kepada Allah supaya melindungi kita dari segala sesuatu yang berbahaya yang masuk ke dalam perut kita, masuk ke dalam pikiran kita, masuk ke dalam hati kita, dan masuk ke dalam rohnya kehidupan kita. Coba kita daftari sing disuwunke ridho saka Gusti Allah napa mawon. Apa wae? Dalam hayat, maksudnya uripe. Ya sing rada cetha, sing luwih detail apa penggaweane, muga-muga diridhoi, ngoten nggih. Le milih bojo diridhoi. Mesem nek wis bojo. Napa melih? Dalam apa wae sing wis kok trima dadi ilmu ning ati ning pikiran karo Allah diridhoi. Nek diridhoi Allah engko dadi manfaat, ngoten nggih. Napa melih aku njaluk 3 meneh minimum. Penggaweane, bojone, keluargane, ilmune apa meneh sing njaluk diridhoi. Umure ya, ibadahe. Sing rada gampang-gampang wae nek urip terus kabeh kuwi. Aja kabeh ya. Sing cetha dodolane ngono ki lho. Sekolahe utange mbone utange. Kowe duwe motor muga-muga diridhoi Allah ngono ya. Lho kabeh aja sing dhuwur-dhuwur tok, sing biasa-biasa sing sehari-hari. Napa melih? Nak tanduran parine nggih. Muga-muga diridhoi Allah. Kok nek gak diridhoi Allah gawe apa? Enggak akan ada masa depannya kalau tidak diridhoi oleh Allah. Oke, njaluk loro meneh apa wis? Tanduran parine wis loro meneh. Sing pekerjaan utama jenengan di sini di Jepang kali mencoba kabeh iki. Apa pekerjaan utamanya? Jadi setiap tanduranmu, setiap butir tanamanmu, bukan bulir tanamanmu, setiap tetes air di sawahmu, setiap rerumputan di halamanmu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ten nggih. Nek kowe duwe karep apa-apa muga-muga padha karepe Gusti Allah, berarti diridhoi oleh Allah. Ngoten nggih? Ya Allah, sampean kabulaken niki wong-wong polos niki latihan mlebu swarga dalu niki. Kudu latihan, ku nek ning kono ora iso kowe malah ora lulus kowe ning neraka wae ngono malah piye. Mulane malam ini kita latihan. Ora nek ning swarga ki apa?
Ming sing digoleki ming Allah, sing dikangeni ming Allah. Ora duwe kepentingan apa-apa kejaba Allah gitu. Nggih. Malam ini apa kepentingane? Golek bojo ya ora, ya ming lirik-lirik sithik-sithik ya ta. Apa meneh kan awake dhewe ora duwe pamrih apa-apa to? Apa Ahok apa Anies lah ora. Nggih to? Mboten anu to, mboten bukan merupakan bagian dari pikiran kita malam hari ini. Kabeh pokoknya ndolek ridhone Allah ngoten nggih. Kok sing kok gondeli kok klambine Kanjeng Nabi kok ora Ganjar, po sapa bupati ning kene, po sapa liyane, po Gusmus, po aku. Soale sapa sing iso dadi utusane awake dhewe. Ngene, Allah mengutus Rasulullah ke kita. Nek kowe mengutus utusan nang Gusti Allah, sapa sing kok pilih? Sapa? Liyane Kanjeng Nabi kira-kira sapa? Yai guru sapa? Mbak Maimun. Oke, ora apa-apa. Ning saiki sak donya ki ming entuk ngutus wong siji nang Gusti Allah. Kuwi sapa sing kok pilih? Anek aku ora disetujui karo HTI, ora disetujui karo Ansor. Nah, aku ora makili sapa-sapa. Dadi aku ora mungkin dadi utusan. Sapa sing iso disepakati karo kabeh untuk mewakili kita kepada Allah? Orang tua. Orang tuamu ora direstui karo orang tua oleh anak yang lain. Sapa sing kok utus nang Gusti Allah makili kowe? Malaikat. Lah gelem apa malaikat? Malaikatnya jawab, "Raimu ngutus-ngutus aku iki kowe sapa?" Lu masa orang ngerti Allah memilih Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi utusannya, rasulnya, nabinya kepada semua umat manusia. Saiki semua umat manusia nek njaluk apa-apa nang Gusti Allah, sing diutus sapa karo manungsa untuk menghadap Allah, sing kira-kira gelem kabeh. Ayo Dek, kowe jawab. Quran. Lah kok doa kok diutus? Kok doa kok diutus piye iki? Menungso Allah kasih utusan ke sini namanya Muhammad, dipercaya. Saiki nek menungso nih sak dunya sak ngalam semesta iki mengutus seseorang untuk menghadap Allah, untuk ngandake atine awake dhewe piye, kuwi sapa? Iki anakku siji ki ora iso jawab iki lho. Sing kok pilih sapa? Jokowi? Nabi Muhammad. Sapa meneh liyane? Nggih mboten? Sapa liyane sapa? Lah iya. Jadi Rasulullah itu bukan hanya utusan Allah ke kita, tapi juga utusan kita ke Allah. Makanya dia Rasulullah dan Rasuluna. Ya utusannya awake dhewe arep ngomong sapa meneh? Nek arep ngadep Gusti Allah sing iso diandalke untuk nderek lak ning Kanjeng Nabi kene. Jadi nek nderek Gus Dur ya nek ana sing gelem ana sing ora. Nderek aku ana sing gelem ana sing ora. Ning nek nderek Kanjeng Nabi kabeh gelem. Lha ngoten nggih. Makanya gondelane gondelan klambi. Kok gondelan berarti kowe ning ngarepe apa ning mburine apa ning pinggire? Gondelan itu berarti awake dhewe ning mburine. Berarti kowe khalifah. Khalifah itu artine kowe ning mburine. Kuwi khalifah. Jadi khalifatullah kuwi kowe mlaku mburine Gusti Allah. Nang diwe Gusti Allah karep kene melu. Jadi nek tengen niku yamin, nek kiwa iku shimal, nek ngarep amam wonge imam, nek mburi khalf wonge khalifah. Jadi kalau khalifatullah berarti kowe ning mburine Gusti Allah. Nah, sing mburine pas Gusti Allah kira-kira sapa? Urutan pertama. Nah, lagi awake dhewe gondelan Kanjeng klambine Kanjeng Nabi. Kan gitu ya, jelas ya malam hari ini ya. Tuh, oke. Mulane saiki monggo menghadirkan Rasulullah bersama-sama. Tak jaluk Kanjeng Nabi kula suwun ampun ngetok nggih, mungkin ndak do wedi. Pun melebet
manahe kanca-kanca dulur-dulur kula kabeh. Dadi Kanjeng Nabi hadir di dalam hatimu, hadir di dalam jiwa dan kesadaranmu, kekhusukan dan cintamu. Ojo njur ketok tenan. Ku nek ketok tenan kuwi malah semaput ya toh. Oke, jadi kita hadirkan Rasulullah, kita mohon Rasulullah hadir pada malam hari ini. Bisa enggak Rasul malam ini misalnya ono selawatan ning kene, ning Menjobo, ono meneh ning Pecangaan, ono meneh ning Magelang, ono meneh ning Ciamis, bareng-bareng beratus-ratus orang selawatan, semua menghadirkan Kanjeng Nabi. Njur Kanjeng Nabi teko sing nang ngendi? Sing ditekani kabeh ditekani karena Kanjeng Nabi sudah tidak terikat pada jasad. Jadi teko nang ngendi wae iso nggih mboten? Ya ning kene ya ning kono ya ning kono. Kaya Allah itu ana ning ndi? Ning jerone awakmu apa ning jaba? Ya ning jero ya ning jaba. Nek kowe nduding tela kan ngene iki tela. Nek nduding lemah dudingen lemah. Lemah. Bathukmu. Ini ta? Terus Magelang dudinga Magelang ning ndi? Sana. Allah dudingen ngene ya. Jadi Gusti Allah muter-muter ya. Jadi Allah tidak bisa diukur dengan arah fisik lor po kidul. Allah ya lor ya kidul, ya etan ya kulon, ya njaba ya njero ya toh, ya adoh ya cedhak. Diarani adoh ya adoh banget, diarani cedhak cedah banget, bahkan luwih cedhak timbangane kowe dhewe nang kowe. Piye kuwi? Kowe nang awakmu lah ya cedhak to. Kuwi Gusti Allah luwih cedhak nang awakmu timbangane kowe dhewe. Apik ta kuwi? Rasa bayangke to? Oke. Makanya Allah lebih dekat dari urat lehermu sendiri. Oke. Ini nanti saya minta Mas atau Bapak Helmi, Gus Ramli dan bapak-bapak yang lain untuk ikut membuka hal-hal yang malam hari ini bisa kita olah untuk menjadi lebih baik. Termasuk teman-teman anak-anakku semua juga boleh mengusulkan sesuatu apa to sing marake prihatin saiki, apa sing kudu didandani apa itu urusan pribadimu, urusan negaramu, apa urusan masyarakat, apa piye, nanti kita omongkan bersama-sama. Aku kira iki ora arep nggawe pengajian, aku melu dandan menyervis aku iki. Sithik-sithik sak iso-isoku ngono ya. Wong aku iki dudu sapa-sapa, ora melu gawe, ora melu kuwasa, aku iki bagian nimpali tai. Kan gitu. Kono sing ngising, aku sing nimpali kan gitu. Nah, sebelum itu gini, sebelum saya mohon kepada bapak-bapak yang memprakarsai malam hari ini, iki mau ada selawatan bahasane Arab, lagune yo Arab. Ning aja lali, itu memang kita pelajari dan kita lantunkan karena kita memang cinta kepada Rasulullah. Ning tetep kudu eling nek dadi wong Arab, ade tetep wong Jawa, nggih mboten. Terus sing marake awake dadi wong Jawa iki dudu karepe awake dhewe, ning karepe Gusti Allah. Gusti Allah sing marake jenengan lahir ten mriki terus dadi wong Jawa. Nek kowe dikon Gusti Allah dadi wong Jawa ya aja ilang Jawane, aja ninggal Jawane. Mulane ayo saiki di samping kita mengerti Al-Quran, iso moco Arab, iso berlagu Arab, bahkan bisa nyanyi barat segala macam, tapi tetap ayo madeg berpijak tetap sebagai orang Jawa. Ya, mergono wong Jawa kuwi mulane njerono Indonesia. Jadi ojo njur kuwi ngomong kita ini Indonesia bukan Jawa, bener lah ngomong ngono kuwi. Coba saiki dieling-eling. Misalnya no definisi ini, Indonesia itu bukan Jawa, bukan Sunda, bukan Bugis, bukan Madura. Apa sing kedua? Indonesia ini ya Jawa, ya Sunda, ya Bugis, ya Madura. Sing ndi? Yang kedua. Indonesia itu dudu Islam, iki dudu negara Islam, iki dudu Kristen, Indonesia iki Pancasila. Sing kedua, Indonesia iki ya Islam, ya Kristen, ya kebatinan, ya pekok, ya ora cetha kae ya ta. Ya ora ana sing ora duwe agama barang, ya kabeh kuwi Bhinneka Tunggal Ika. Sing ndi sing bener? Yang kedua, gado-gado ki ya kentang, ya lontong, ya kubis. Apa gado-gado dudu lontong, gado-gado. Dudu lontong, dudu kubis, dudu kentang, gitu. Sing bener sing ndi? Gado-gado ya apa unsure?
ya lontong, ya kentang, ya kacang, ya. Iki aja salah mikir sebab Republik Indonesia iki kualik pikirane. Mulane kowe saiki dadi bingung iki mergo kualik kuwi negaramu kuwi. Selalu ngomong iki dudu Jawa iki Indonesia. Lah rumangsamu Indonesia iki ana apa ora ana orang Jawa? Gaduh-gaduh tanpa kentang, gaduh-gaduh tanpa lontong iso apa? Sing jenenge gaduh-gaduh kuwi ya lontong, ya kacang, ya kentang, ya kecambah, ya bumbu. Kan gitu. Nah, Indonesia juga begitu, ojo bukan Jawa. Indonesia itu ya Jawa, ya Sunda. Gaduk dadi siji Bhinneka Tunggal Ika supaya iso serawung satu sama lain dan saling memberi kekayaan Jawa, Sunda, Madura itu untuk keagungan dan kebesaran Indonesia secara keseluruhan. Ngono ya cara mikirnya ya. Kowe iki dudu kuping. Pancen dudu kuping ning ya kuping, ya irung, ya meripat, ya tangan, ya sak piturute sebutan dhewe. Nek wong kalau kita orang Indonesia ini kan kita ini yang akan nolong seluruh dunia. Jadi kalau ada Cina datang seolah-olah menjajah itu karena mereka itu ngungsi. Karena negarane ra cukup wonge kokean ngungsi rene. Demikian juga wong Arab, wong Yaman bareng ngungsi rene. Ya Bib ya. Iya, soalnya sing iso nampung wong sak donya meng Indonesia sugih semua ada. Dari tambang emas sampai rempah-rempah ono kabeh, wonge yo loman, wonge yo apian kan gitu. Maka seluruh dunia membutuhkan Indonesia untuk menyelamatkan masa depannya. Jadi kadang-kadang bentuknya rada meksa ning janjane kayak menjaluk tulung karo awake dhewe. Gitu ya. Jadi harap ingat Anda harus menjadi orang yang bijaksana, orang yang arif, orang sing ombo. Kowe kudu nyegoro kabeh sebab iki engko kabeh mlayu rene. Israel wae engko ilang. Wonge mlayu rene. Rasa nesu kayak putumu dhewe. Kok kowe luwih tuwa mbangane wong Yahudi. Ngono ya. Sak piturute. Ning cilik-cilik kowe iki soalé mangane ora patiya lancar artine. Kono wong gede-gede, kowe cilik-cilik ora apa-apa. Ning cilik kan ora penting gede apa cilik, sing penting maine piye kan begitu kan. Kok terus guyu iki lho. Iki cah nom-nom itu pinter-pinter sing ora-ora jebule. Oke, Mas Imam berarti lagu apa ini? Fix You dan Lengeling Siro Menungso. Ya oke. Tepuk tangan untuk Mas Doni sama Mas Imam. Dinggo ngerasake nek awake dhewe wong Jawa ya. Dan itu takdir Allah loh ya, jangan diingkari loh. Nek Allah mentakdirkan iki tak dadake menyan ya tetep dadi menyan, aja njur dielek-elek menyane. Wong kuwi Gusti Allah sing gawe. Mbako barang kuwi sing gawe sapa? Sapa anti tembakau anti Allah, ngono ya. Ya ra? Ya nek arep nganggo bahasane wong saiki lak ngono kuwi nganggo anti-antine aku janjane halus. Kowe nek macam-macam nang tembakau, nang mbako kowe tak kandhake karo sing gawe lho ya. Kan gitu. Sapa sing gawe? Gusti Allah. Dadi nek mbako kok disia-sia kuwi berarti kowe mengharamkan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi di Quran sing disebut meng babi karo apa rek liyane? Babi, badang. Apa meneh? Asu ya toh, kowe. Ora. Munyuk kowe ora disebut ya. Oh, disebut ning ora untuk haram-haram. Oke. Iki ketoke masalah cilik-cilik ning asal usule mergo salah patrap pada skala yang besar. Jadi misalnya ini awake dhewe tetep wong Jawa, njur ana wong Arab medayah rene nggawa Islam. Islame kita terima ngono ya. Tapi tetep wong Arabe dayah lho ya. Nggih mboten. Kejaba sing wis manggon kene wis dadi wong Jawa kayak Habib Anis. Dia berbahasa Jawa lebih bagus daripada bahasa Arab. Berarti dia wis wong Jawa. Kan gitu. Demikian juga yang lain, orang barat kesini membawa demokrasi, membawa macam-macam, tetap tapi eling lho, kowe tetep wong Jawa. Nek ning Jakarta kae do ora gelem dadi Jawa, kae do dadi wong barat ndelok Jawa. Dadi nek ngomong cara Jawa kaya dayoh nirok-nirokke wong Jawa. Dadi delok ning TV kae. Kae nek wis ana pembantu rumah tangga dalam adegan apa kae ngomongnya lak dijawak-jawakke. Padahal dhek wong Jawa asline. Ning dhek ora gelem dadi wong Jawa, nirokke wong Jawa. Bagaimana saya tidak boleh kok
kamu tuh ngomongnya di Jawa ke, kui kemetak cangkeme njaluk dikeplak kui. Ya, kui ki wong Jawa diapa-apake wong Jawa. Allah sing mentakdirkan kita menjadi orang Jawa. Ojo dadi dayo, kui ki tetep wong Jawa. Wong Barat dayo, wong Arab dayo, wong Cina dayo. Kejaba sing gelem dadi ajur-ajar dadi wong Indonesia ning kene. Kan gitu kan? Oke. Itu sebabnya Mas Imam tadi membunyikan apa, Mas Doni menyanyikan lagunya tamu kita, tapi tetap Mas Doni adalah orang Jawa. Ketika Mas Imam nyanyi eling-eling sira menungso kuwi wong Jawa ngelagokke lagune dhewe. Nah, di sini semua kita aransir, semua kita desain, semua kita racik dadi mamayu hayuning bawana rahmatan lil alamin. Dan itu yang paling pinter kita, sembarang diracik dadi siji, sebab kene iki pengalaman karo rempah-rempah. Iso mbayangke ketumbar ki jane gunane apa biyen. Awale nemokke nek tumbar ki apik ki lak dawa ta kuwi. Lombok wae biyen pertama kan mesti ora njurget pertama kuwi ngerti sambel to. Pertama Lombok ana wit-witan Lombok kok ceklus kan mesti dibuang to. Wah iki panganane setan iki ngene buang. Akhirnya berabad-abad kayak orang wong mangan Lombok. Entah bagaimana ceritanya pada suatu hari Lombok itu kecemplung gitu, ke masakan kok dadi rada penak iki rada piye-piye ngono. Nah, lama-lama Lombok diolah, lama-lama dadi sambel. Sambel lu pirang macem sing kowe ngerti? Kowe tau ngitung ora? Perusahaan Konimex di Belanda itu memproduksi 26 macam sambal. Sing wong Jawa dhewe wis ora ngerti. Piye kuwi? 26 ana sambel Gandaria, sambel ulek, sambel korek. Ning kene ana sambel setan. Sambel bledek. Sambel apa? Ya, jadi kita kalau mau tahu sejarah itu akan lebih arif hidup kita. Rumah samurai untuk ganjaran kok bensin nemokke sambel. Sing iso nggadukke Lombok karo Brambang karo Uyah kuwi kan jasane gede to. Memberikan kenikmatan bermiliar-miliar orang sepanjang zaman, betul ndak? Ming nggadukke apa Lombok karo Brambang ming kuwi tok. Engko meneh tambah gadukke karo tomat, gadukke meneh karo terasi, gadukke meneh karo apa meneh. Itu jangan dipikir barang kecil, itu semua hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nek kowe lali sing cilik-cilik ngene wis ora iso ngurusi barang gede-gede. Dan Indonesia ini adalah negara yang paling tidak tahu diri, tidak mau menghargai yang kecil-kecil. Apa meneh kok rakyat. Menungso wae ora diregani. Kalau saya melihat Jakarta, Masya Allah, manusia sudah sampai kepada tingkat yang paling tinggi dari kekejaman hidup, tingkat yang paling tinggi dari kemunafikan, tingkat yang paling tinggi dari tego hati. Raja-raja tega itu ada di Jakarta. Mulanya aku gelem rene iki ben atiku adem meneh. Dan ning Jakarta ini pengen dadi teroris terus. Asline ngono ki ning aku ora mungkin dadi ngono kuwi, ya. Maka tadi malam saya urusan dengan sekitar 300 narapidana di bidang narkoba dari seluruh Indonesia kumpul di LBJ Pinang. Aku urusan dengan mereka. Aku dudu sopo-sopo, aku iki mung wong tuwa sing disendeni. Senden ngerti ra? Disandari oleh banyak orang karena orang Indonesia tidak punya orang tua. Saiki aku satu-satunya wong tuwa sing ditakoni ngene takoni ngono, dijaluki pendapat ngene pendapat ngono. Muga-muga Indonesia akan dipimpin kembali oleh kepemimpinan para punokawan, para sesepuh, para begawan dan punokawan. Amin ya rabbal alamin. Nah, lagu-lagunya Kiai Kanjeng itu ada hubungannya sama tema kita. Jadi orang yang waton hiburan. Kiai Kanjeng itu tidak percaya kepada konsep tentang hiburan. Nah, saiki aku takon, nek kowe butuh hiburan misalnya lagu, sembayangmu itu dudu hiburan kok. Dhuwur ndi hiburan salat apa hiburan ngrungokke lagu?
Karena wong modern nukui nada dan dakwahe dhewe, nadane dhewe. Karepe iki kudu ana hiburane. Lah dakwah ki ora dudu hiburan. Entuk ilmu iki ora seneng kok. Mendapat pengalaman batin ora seneng to. Lah kok kowe golek hiburan. Nah di Kiai Kanjeng dan saya tidak ada konsep seperti itu. Lagune kudu melu dakwah, dakwahe kudu nyenengke kabeh, kudu nyenengke. Gitu loh. Nah, Anda seneng ndak? Anda atine ana sing piye? Kowe nek teko makian ngene iki seneng ora atimu? Aku ngomong serius kok ngopo kowe ketoke seneng ya raimu iki? Seneng ya, bahagia gitu loh. Karena saya sendiri juga bahagia. Karena saya kesini tidak untuk ngasih tahu Anda apa-apa. Saya kesini untuk mendengarkan hatimu. Saya kesini untuk menjawab pertanyaan-pertanyaanmu. Gitu loh. Saya bukan mubalik yang menyampaikan sesuatu, karena yang saya sampaikan adalah sesuatu yang sudah ada di dalam hatimu sendiri. Ngono ya Rek ya. Oke, nanti kita akan lakukan lagi berbagai macam jenis lagu untuk menggambarkan betapa Republik Indonesia ini akan menjadi penolong manusia seluruh dunia. Bukan hanya menjadi mercusuar, tapi sing nulungi wong Indonesia. Malaysia engko suatu hari sambat kene dan kene sing nulungi. Gue pengen dadi wong sing nulungi apa sing ditulungi? Sing nulungi kowe ora ana kejaba Gusti Allah. Dadi kowe nek njaluk tulung ming nang Gusti Allah tok. Arep njaluk tulung nang sapa kowe? Wong kono malah njaluk tulung kowe. Urip kuwi yang mau ngono kuwi aku arep njaluk tulung nang sapa urip kuwi? Yang menang Gusti Allah tok, mergo kabeh wong njaluk tulung nang aku. Dan itu mudah-mudahan jabatan Anda, kedudukan Anda bangsa Indonesia adalah kedudukan yang sangat tinggi, karena Anda yang akan melakukan evakuasi setelah Perang Dunia Ketiga. Ojo keplok perangi lo ya. Iki nek kedadian tenan iki wis lihat meneh, nek kedadian sing ora-ora, yang paling siap untuk menampung dan melakukan evakuasi adalah rakyat Indonesia. Gitu ya. Rakyat Indonesia lebih hebat daripada pemerintah Indonesia tikel tekuk. Nahdliyin lebih hebat daripada PBNU. Bener ora kuwi? Bener ora? Gitu. Umat Islam lebih hebat daripada MUI. Bener ora kuwi? MUI gampang kae nek diapa-apake gampang. Nek umat Islam sapa kowe? Apa meneh Islame? Islam ora iso dilawan. Ora perlu kok belo-belo. Islam itu adalah hidayah Allah yang tidak bisa dihalangi oleh semua umat manusia. Kue musuh Islam, kue apa sakarepmu, akhirnya kue terjebak untuk menjadi cinta kepada Islam. Seluruh Eropa, Amerika benci Islam, endingnya adalah mereka mulai mencintai Islam, mulai bahagia dengan Islam. Ngono rek. Jadi rasa musuh Islam kalah kue mesti. Wong Islam iki orang njaluk menang, orang njaluk kalah. Jadi nomor siji wong kuwi menang musuh wong liya kuwi wong paling rendah. Menang musuhan karo wong liya, saingan karo wong liya kaya pilkada kuwi A menang lawan B. Kuwi ora mulya babar pisan, kuwi paling rendah. Sing mulya mulai rada mulya kuwi nek kowe menang musuh awakmu dhewe. Betul ndak? Perang Badar kita telah pulang selesai dari perang kecil, kita sekarang memasuki perang yang besar, Al-Akbar. Maksudnya adalah perang melawan hawa nafsu kita sendiri. Kan gitu. Tadi Anda datang ke sini ini kan ora arep ngelawan sapa-sapa, kejaba ngelawan awakmu dhewe. Dan Anda sudah lulus malam hari ini melawan nafsumu dhewe. Kue milih rene itu insya Allah karena Anda sudah menang melawan nafsu Anda sendiri. Betul enggak? Nah, berarti Anda sudah derajatnya agak tinggi. Nek kowe engko urusan bareng-bareng, tidak ada A lawan B, tidak ada A menang lawan B. Yang ada adalah menang bareng, ora ono sing kalah. Itu lebih tinggi lagi, menang bareng-bareng. Nek bahasa Inggris kan win-win game, permainan dimana kedua-duanya menang, kan gitu maksudnya. Lebih tinggi lagi, rano menang rano kalah. Aku takon kowe karo bojomu menang apa kalah? Rano urusan itu, rano tema menang kalah karo bojo, betul ndak? Apa nek kowe ning ngisor yo kowe kalah karo bojomu, terus gantian bojomu ning ngisor, kowe kalah bojomu kalah karo kowe. Lah ora nggon kalah menang karo bojo, karo anak masuk menang. Nggak ada. Jadi hidup ini perbanyaklah tema dan kejadian di mana kita tidak menang. Mulane aku ora tau gelem saingan, aku ora tau gelem menang. Apa meneh kalah? Menang wae aku ora gelem kok. Gitu loh, gitu ya. Jadi saya jangan coba-coba mengalahkan saya, karena kalau terpaksa saya akan ladeni dan saya pasti menang. Ngono loh.
Mulane aku menghindar dari semua kemungkinan koyo ngono kuwi. Dadi ayo saiki wong sak lapangan iki menang bareng-bareng di dalam cinta Allah, cintanya Rasulullah dan ridho mereka. Amin ya rabbal alamin, ngono ya. Amin ya rabbal. Dadi wis ora menang musuh sapa-sapa ya. Karo bojomu ora menang. Iya, ora wong menang kalah kuwi mung wong sing paling asor, paling rendah. Terus kuwi kepeksa kuwi bupati kepeksa ngalahke liyane kan gitu. Pilkada, pilpres kuwi. Kalau pil dajil kuwi. Apa ana wong sing luwih apik nyanyine timbangane wong liya? Apa ana ngene suarane mbek wedhus nek sapi piye? Oh, ngono ya. Apik ndi mbek po? Menang ndi? Ora ana menang ora ana kalah, nek sapi ya mo, nek wedhus mbek wis ngono kuwi. Ora menang ora kalah iki lho wong saiki do edan menang kalah kuwi lho. Wong kudune iki elek-elek iki ya bener apa salah, apik po elek. Iki saiki malah luwih rendah meneh menang po kalah. Ngopo? Gitu loh. Jadi jangan terjebak kalah menang kecuali bal-balan. Badminton kuwi ya gaple kuwi ana menang kalah. Ning kuwi mung dulinan, mung dolanan kuwi. Itu hanya laibun walahun. Main sepak bola iku aja lali lho, kuwi laibun walahun, senda gurau dan permainan. Tapi permainan bukan main-main loh, tidak sama loh ya. Kalau nyun sewu Pak Yai Jalil. Kalau laibun walahun itu kan permainan dan senda gurau. Kalau main-main itu abathun ya. Kalau laibun itu permainan. Aku takon kue bal-balan entuk dolanan ora, entuk main-main ora selama sepak bola. Jadi beda permainan dengan main-main, beda. Nek main-main ora entuk tenan, jangan main-main, apa aja jangan main-main. Nek permainan boleh, permainan itu ya pekok-pekokan. Bal siji direbut wong 22 lak pekok to kuwi. Ambok njaluk Mas Helmi njaluk tuh kowe bal siji saduk-saduken dhewe nggawe gawang dhewe-dhewe kae. Itu kan betul-betul permainan. Jadi bal siji direbut wong 22. Terus engko nglebokke rono gol, nglebokke rene gol ngono kuwi ya. Ki mung dolanan to kuwi. Ning tidak boleh main-main. Jadi hidup ini penuh dolanan. Hidup ini penuh permainan. Meneng-meneng Gusti Allah gawe kowe. Njur kowe kongkon ngabekti kon sembayang ping 5, nek ora ngono dilebokke neraka barang ngono kuwi. Terus bareng kuwi nek kowe njaluk ngapura di ngapura ya permainan to kuwi. Kowe bar mau 5 ora karuan kae, angger kowe isih tobat, isih gelem njaluk ngapura, tetep di ngapura lah. Kuwi ya jane permainan to kuwi. Wis angel-angel 5 ya to wis stres ora karuan bar kuwi di ngapura. Kan sing cocok mlebokke neraka kan gitu kan. Ning di ngapura karo Gusti Allah. Wahai hambaku, datanglah kepadaku dengan dosa sebesar gunung apapun, tapi ampunanku jauh lebih besar daripada gunung-gunung dosamu. Lah ngono kuwi. Ngono ya. Jadi malam ini pengajian, ento ora pengajian ki guyu. Guyu ki dolanan apa tenanan? Wong guyu ki tenanan apa dolanan? Apa main-main? Guyu ki tenanan, jangan dipikir kalau pengajian kok isine mengguyang guyu. Yo nek pas sholat ojo ngimami karo cengengesan. Tapi kalau di luar sholat di wilayah muamalah ndak apa-apa dong ketawa. Apa ketawa itu menentang Allah? Sing duwe ide menungso guyu ki sapa? Sing duwe gagasan menungso tak ciptake engko salah satu pekerjaan yang guyu ki sapa? Jadi tertawa ciptaan siapa? Menangis ciptaan siapa? Ciptaan Allah. Jadi ojo nglarang wong guyu, ojo nglarang wong nangis, kejaba panggonane ora pas. Gitu ya. Nek sembayang njur nangis entuk toh? Cocok toh rasane kan cocok. Maliki yaumiddin. Nah, entuk toh kuwi. Nek ora entuk toh? Jadi ono rasa, ono estetika, ada ono pantes-pantes, ono empan-papan. Tapi tidak berarti tertawa. Jadi tertawa itu bukan tidak boleh, tapi ada tempatnya sendiri. Nek kowe meneng-meneng guyu neng dalan itu berarti
Stres to niku. Gitu. Jadi semua ada tempatnya masing-masing dan itu semua Allah yang menciptakan. Ono bayi guyu. Cenger lagi cenger njur nangis. Kuwi kan ya lucu to kuwi. Ngopo ya Gusti Allah iki ora digawe karo-karone ya. Ono bayi lahir, ono sing nangis, ono sing guyu, ono sing bengok. Iya, ngono kan apik to kuwi. Ning mergo belum kenal kata, maka dia hanya punya ekspresi yang namanya tangis. Jadi tangis itu lebih mendasar daripada tertawa. Oleh sebab itu tidak ada bayi kok lahir kok guyu, mesti nangis. Sebabnya nangis ono macam-macam, ono mergo gelo kok bapakku kuwi. Jebul kok aku ning dunya sing kaya ngene iki, tunjur nangis sak piturute monggo kuwi ya guyon ya aja serius mung guyon. Gitu. Kok bapakku Pak Is ngono kan ya. Wah, bapakku mung tukang suling. Kan gitu. Nganti tua mung nyuling. Engko nek wis umur swidak munggah dijine wis rada ndredeg kae dadi sulinge. Jadi Kiai Kanjeng ini diberkahi Allah. Ini adalah pementasan keberapa Kiai Kanjeng? 3000 ke 3795 pada malam hari ini. Terus jajah desa Melangkori keliling dunia, keliling Indonesia ra karu-karuan nganti tuwa. Iki wis 23 tahun kompak terus, ora ono masalah di antara mereka. Masalah yo apa masalah ya ora ono ya minggu. Ya masalah ya saiki mulai ana sing ompong, ana sing gula, ana sing dadi kuwi engko iki katakan terus iki Kiai Kanjeng iki terus ya Mas. Gak ora iso nginggati iki terus dijaluk terus. Jadi ternyata rahmat Allah itu kuwi njaluk rahmate Allah. Kuwi digawe tenan sok ora kuat lho kuwi. Iki Kiai Kanjeng mulai ra kuat iki digawe hidayah Allah iki. Terus kon keliling terus. Lah sok-sok nek can wis awak wis mulai ndredeg-ndredeg Pak Is wis siap kompresor kuwi. Dadi nyuling ngarepe kompresor kayak ngene iki. Stret. Nyenengke kuwi. Idene Kiai Kanjeng iki. Pak Is siap kompresor itu. Nek sing nuduk wae gampang, nek nuduk wae gitu. Nek biola kuwi rada medeni, nek rada tuwa sithik ngono wis. Tuh. Jadi rahmat Allah itu jangan dikira selalu nikmat, kadang-kadang juga merepotkan. Lagi niki kayak itu gendo-gendo nih ya nyenengke ya niku Kiai Kanjeng niku Masya Allah niku sahabat sejati. Kalau ada Rasulullah pasti beli anak Kiai Kanjeng ini menjadi pengikutnya Rasulullah yang paling dekat. Soalnya nyenengke wonge gumunan numpak bis dijemok ngene iki. Menung desa-desa ya. Dikai handphone wile takon apa ridil kae handphone ki opo lak ora mudeng to Mas. Apa to handphone kuwi? Pulsa ki opo, flash disk ki opo ora mudeng. Wes kuwi ceritane akeh banget dan itu yang bikin Kiai Kanjeng awet mergo do pekok-pekok ngono kuwi. Piye, iki seragam ireng-ireng lumayan. Biasa seragam putih-putih iku iki tidak semuanya tertib, kadang-kadang ana sing lali nggawa, ana sing begitu sarep pentas kondo nang kru. Irfan kowe nggawa celana ora putih. Wong mboten beto Pak, kula mboten senes player.